musyrik ngoten nggih. Tolong Pak Fulan anu iku sawahku. Paculono garunan sak pitutur njaluk tulune manusa, musyrik. Mboten semudah niku musyrik niku mboten wonten niku wonten nggih. Musyrik sing mengeluarkan seseorang dari kekufuran dari kekufuran dari Islam mboten mboten seremeh niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratan Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ahlihi akhwani min al-anbiya wal mursalin wal awliya wal syuhada wal salihin was sahabati wat tabi'in wal malaikati al muqarrabin wasadatina sufiyatina alifina min hakim mushayikhina asatidina muallimina mudarrisina wa min ajazina ila al-intiha wa ila muassisi jam'iyyatina wahdatul ulama wa akabirihim ومشايخهم وأساتذهم وأهالي بيوتهم وأصولهم وفروعهم ومشايخنا مشايخنا شيخنا أساتذنا وأساتذ أساتذنا وأصولنا أجمعين وأصولنا من جهة الأب والأم أجمعين وأعمامنا وعماتنا أخوالنا خالاتنا ومحابنا وأهل ودنا ودي آبائنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمنا وأساءنا إليه وحاطت بشفقه قلوبنا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات في مشارق الارض ومغاربها برها بحرها اينما كان وكان الكائن في علمه تعالى وحلت ارواحهم خصوصا مؤلف هذا الكتاب الشيخ ابن عطاء الله السكندري ومشايخه وتلاميذه ومن انتسب اليه وجميع شراحه وناظميه ومحشيه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd fa qala al mu'allif rahimahullahu ta'ala al hikmah as-sabi'ah hikmah yang ke-7 la yusyakkikannaka aja mamangaken temen ing ira fil waqti ing dalam janji janjine Gusti Allah apa adamu wuku'il maw'udi ora anane tumibane perkara kang den janjiaken wa in ta'ayyana senajan dadi tertentu apa zamanhu zamane al maw'ud kersane napa li Allah yakuna supaya entara napa zalika mengkono syak ay zalika syak iku qadhan bisukunit dal qadah mengke gelas tertentu qadhan najat fi basiratika yang dalam peninggal atira wa ikhmatan lan nyirep atau madani li nuri sariratika maring cahayane isi atira nih niki hikmah yang kang kaping 6, kaping 7 sebagai penyempurna juga masih enten rentetane pun kalian hikmah ingkang kaping 6. Ingkang winane urusanipun hikmah kaping 6 menika urusan ta'akhur tertundanya ijabatut napa sih nembadane donga. Nggih. Kita sambung bahas radi kathah winginane ingkang penting kula panjenengan saya magayutan kalian donga ampun waleh-waleh anggah donga dengan Gusti Allah nggih
senajan sinembadane tertunda niku ampun terus malih mangke ndadosaken kuciwa lan sak piturutipun winginane sampun kita bahas nggih. Dan sebab niku mesti Gusti Allah Subhanahu wa taala asal kula panjenengan sedaya netepi syarat-syaratipun doa menika dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lek mboten di mboten ditepati syarat-syaratipun doa menika sinembadanipun niku tingarah istidraj. Wonten nggih. Istidraj. Dan lana kalau yang aneh kalau nyetir sebuah syair yang nilai bahasa Indonesia ini sebuah syair. Syair itu adalah orang yang mensyairkan. Nah, tapi sekadung bahasa Indonesia ngoten sebuah syair. Tapi Indonesia ini sebuah syair. Kalau syairnya malah penyair. Jadi bidani ngoten sebuah syair yang kang winane sak tugel rada-rada eling-eling sithik ngoten rada kleru bisa nek maknane iku la tas'alanna bunayya adama hajata wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu ngoten ya winane emut kula mboten emut kula kranten kalian al ustaz al doktor Asy'ari dipun abadikan sehingga kula malih delok tak jajal eh tibae mesti enek keplesete ngoten niku la tas'alanna aja njaluk temen sapa sira bunayya adama ing mboten kok ho kula winginane ho anak adam bunayya adama niku tasghir sange ibnu ing anak adam wonten mawon anak adam ya menungso niki aja njaluk menungso hajatan ing hajat dan hajatan ing andin-dine hajat niku baik hajat ingkang kabirah atau saghirah dan wasalil ladzi abwabuhu la tujabu tapi mintalah lan yalu asira alladzi ing zat abwabuhu kang utahe pira-pira lawang rahmate alladzi kula tujabu ora dialang-alangi ora dihijabi ora dialing-alingi apa abwab atane niku sebab Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu sebab Allahu ta'ala iku yaghdabu bendu sapa Allah bendu mboten bendu bendu murka in tarakta lamun ninggal sapa sira su'alahu ing nyuwun Gusti Allah sementara kebalikane wa bunayyu adama utai bani ibnu adam anak adam iku yaghdabu hina yus'alu diwalik hina yus'alu yang dalam waktu ini dijalu i sapa ibnu adam bunayu adam iku yaghdabu ghadab bendu iku manusiawi jadi kebalikannya le. Allah subhanahu wa ta'ala diminta terus ma'al ilhah juwet-juwet ini aku ngebetul ghadab ini aku betul ghadab jadi malah lek menungso niki mboten nyuwun niku Allah ghadab. Mergo nulayani perintah Allah ud'uni astajib lakum. Dan ya cuma wangsul malih model permintaane menungso niku renor-renor tinggal makomipun. Ngoten nggih. Wonten sing pun makom nyuwune teng mana? Mergo lisan iki arep dikene nyuwun ngene zikir ning Allah niku isin mergo likasratil ma'asi as-sadirah minal lisan ya wonten krana sange akeh maksiat sing metu saka lisan wonten lha maksiat wonten maksiat niki mengke nggih bener ta lho maknane menika nggih maksiat nisbat wong awam niki nggih maksiat maksiat ingkang mukhalifah li syar'i tenanan wonten enten kata-kata maksiat kalau yang mengemukakan orang-orang yang sudah tingkatanipun dhuwur menika nggih maksiat bimakna sing zallat wonten mawon min babi hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin nggih mawon min babi namung termasuk min babi hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin amal-amal hasanah wong sing abrar tingkatane albir al abrar bagus-bagus iku termasuk cik sayyiatul muqarrabin amal-amal eleke wong-wong sing tingkatane muqarrabun dan jadi enten muqarrabin, enten abrar. Saapi-api e amale wong abrar iku cek paling rendah e, paling elek-elek e amale utawa sik tingkatane lek tinisbat amale muqarrabin sik e elek. Saapi-api e bocah TK mangan karo
pokoknya gelem mangan, senajan mangane karo mlokam laku nggih. Mangan es riwari. Lah wis apik kok es nih lek, es ora pati apik yang arek cilik. Napa nggih? Sakniki. Wis pokoknya makanan sing dicekeli arek cilik-cilik jajane napa mon Pak Abid niku? Nggih, es krim gak patek apa-apa nggih. Es krim riwari pian. Tapi wonten tingkatan TK. Tingkatane SD wonten sian. Niku ya pokok gelem mangan apik. Tapi niku lek sing model ngono iki lek MTS. Apa meneh arek Aliyah. Ya wis. Niku lek Allah wonten lagi ta. Ah niku ngoten. Enten sing model ngoten niku mulakno sebagian ulama menika ampun enten ingkang nyekapaken datang ilmu Allah taala enten sing mboten wonten nyuwun neng mboten nyuwune kok mboten kersa jan anti mboten mboten. Adan ya. Jadi anggenipun nyuwun diekspresikan melalui amal ibadahipun sak piturutipun nika wis bentuk anten mensyukuri nikmat niku pun wis mencekapi. Kadang nggih pikiro atil Quran dengan membaca Al-Qur'an kanten wonten ing hadis maca Quran wonten nggih maca maca kalame Allah rupa Al-Qur'an menika niku wis mangke lajeng dicukupi cukupi kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala min ghairi sualin min ghairi masalah. An nggih niku mantan. Ya, jadi niki wingane ki namung sak tugel wonten la tas'alanna bunayya adama hajatan wasalil ladzi abwabu la tujabu kula wangsuli kersane genah. Tapi niki mboten kok berarti terus mangke terus diartikan ke arah lain karena ada syair dan juga ada hadis sebetulnya. Hadis idza sa'alta fas'alillah nggih. Ketika kamu minta maka mintalah kepada Allah. Nah niku terus enek sing ngartikan aja njaluk ning liyane Gusti Allah. Secara total kebiahu yang lek jaluk ning Gusti Allah engko jenenge musyrik. Tadi enten nggih. Wa idza sta'anta fasta'in billah lek jaluk tulung sapa sira ya jaluk tulungan ning ngene Allah. Diterusne aja ning liyane Allah mergo musyrik. Wah niki musyrik akeh niki nggih. Penjenengan lek lara entek gerah terus marah teng Pak Dokter Pak nggih. Tolong Pak Dokter. Ngaten nggih. Suntik niki napa? Ngeluh. Musyrik ngaten nggih. Tolong Pak Fulan, anu iku sawahku faculono garunan sak pitutur njaluk tulune manusa musyrik. Mboten semudah niku musyrik niku mboten ngoten niku wonten lagi. Musyrik sing mengeluarkan seseorang dari kekufuran dari kekufuran dari Islam mboten mboten seremeh niku wonten lagi. Ban niku urusane mangke wayah aswaja. Ngoten nggih. Ah, salajengipun menika wingane kula panjenengan sedaya lek nyuwun ning Allah Subhanahu wa taala wis sak nyuwun-nyuwune mon sing akeh ngopo mon panjenengan suwun. Sing penting mboten urusan hal-hal yang muhal, hal-hal yang dilarang dening Allah Subhanahu wa taala termasuk qat'ur rahim ya nggih. Hal-hal sing bersifat maksiat atau itsam. Lah niku mangke lak yo lho lek Gusti Allah dijauhi terus ora pentekan. Kita kan termasuk memperbanyak niku lek ngoten kakean penyuwunan iki kok. Jatahe ora kentekan ngoten nggih. Niku ampun ragu-ragu bahwa wonten hadis nggih niku ingkang ngenipun mamim muslimin yad'u bi da'wati laisa fiha ism wa la qati'atur rahim illa a'tahu Allah biha ihda salas. Tidaklah seorang muslim yang mau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan permohonan yang di dalam permohonan itu tidak terdapat ismun unsur-unsur kemaksiatan wala qati'atur rahim dan tidak ada unsur memutus silatur rahim illa a'tahullahu biya ihda salas melainkan pasti Allah mengabulkan atau menganugerahkan memberikan dengan dakwah donga niku wau salah satu dari tiga hal siji imma antu ajjalalahu dakwatuhu fid dunya ana kalane penyuwunane iku dipercepat kabule nduk donya wa imma ayyad dakhiraha lahu fil akhirah ana kalane lek ning donyane ora mijing teng akhirat bagane wingan pun kula kupas nggih wa imma yusrafa anhu meniki sing dereng wa imma yusrafa anhu minas su'i mithluha dan ada kalanya niku mengke penyuwunane A penyuwunane B C D E F G H I J tibake ora diparingi niku namung dihindarkan saking marah bahaya, dihindarkan saking malapetaka, dihindarkan saking musibah, dihindarkan dengan hal-hal yang tidak menyenangkan. Min kulli makruh.
termasuk min fitnati corona. Ya betul enggak? Ngoten. Mboten Pak corona ne fitnah niki sak niki ngoten nggih. Fitnah corona. Ngoten. Min fitnati corona niki sampeyan. Lah, bari niku Pak, niku ternyata sahabat-sahabat lajeng matur, qalu ya Rasulullah idzan nukfir. Loh, lek ngoten lho, kita lek wah nukfir ngekeh-ngekehaken niki penyuwunan. Terus lho menapa mengke Gusti Allah mboten kethek anek ngoten lho niku ngoten. Terus pun di dawuh pun Kanjeng Nabi, qala Allahu akthar. Allahu akthar. Adan ya. Apa sampun salah paham niki? Mboten dicutel tok njupuk hadis namung qala Allahu akthar. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, Allahu akthar Gusti Allah ya akeh. Salah paham niki mengke semoga dicutel hadisnya namung Allahu akthar tanpa me ngikuti alur hadis sak derenge kados pundi niku wau lho ngoten tur mboten ningali dhateng dawuh-dawuhipun ulama. Allahu ta'ala Allah dawuh kanjeng Nabi iku aktsaru luweh akeh sapa Allah. Niki sing luweh akeh mboten zate, mergo lek zate Allah niku punya sifat wahdaniyah. Fi dzat was sifat wal af'al. Nggih, tur laisa kamitslihi syai. Ngoten dikiring sapa kul huwallahu ahad wa ilahum ilahum wahid. Saat terus saya ini kumengkikan ujung-ujungnya adalah akidah tangzeh rupa laisa kamitslihi syai. Ngoten nggih. Jadi Gusti Allah zate mboten bertaadud, mboten yatajazza, mboten bisa keterbagi. Ngoten. Nggih. Ah, dadi niku Allahu akthar maknane napa? Al-Imam At-Tibi ngendikaaken Allahu akthar ai Allahu akthar ijabatan. Ngoten nggih. Jadi Gusti Allah luweh akeh oleh nyembadani min doaikum. Dongane pira? Dongane telu. Oh Gusti Allah lek nyembadani luweh sangka telu. Ngaten nggih. Dan nyuwune ana 5 penyuwunan tapi Allah anggane penyembadani luweh sangka 5 penyuwunan iku. Niku Allahu akthar. Wonten sing ngendikaken malih nggih menika ingkang dimaksud aksar menika Allahu aksar sawaban. Gusti Allah luwih akeh ganjaran, ganjaran persediaan pahala yang diberikan kepada karunianya luwih akeh tinimbang penyuwunan. Wong nyuwun menika kan nggih doa to nggih. Apa menika jenenge sih? Doa ibadah nggih. Ngoten nggih. Soale napa kok ibadah? Soale kita nurut napa nuruti napa nderek dawuhipun Allah ud'u ni. Lah niku kan niku berarti ibadah. Tapi Gusti Allah Subhanahu wa taala luweh akeh ganjarane tinimbang penyuwunan kita. Ngoten. Lan wonten makna-makna ingkang lintu termasuk luweh akeh persediaane mboten usah samar lek Gusti Allah iku persediaane ketelasan kaya tokone menungso. Wonten diborong ngono wah kentekan ngono. Malah seneng apa susah? Ya ana sing gak oleh, mun diborong malah gak oleh. Ngono ya ana. Kuwi wong Banyolan, ngoten lho nggih. Nggih. Dadi niku Allahu akthar niku judule ngoten niku. Ampun ngantos klentu anane Allah akthar iku Allah yang luwih akeh. Wah akeh Gusti Allah ora siji. Ya wah akeh iki. Sak akeh menungso malah punjul. Ah niku adalah salah napa anggenipun napa menika jenis maknani hadis kalau wau keranten namun dicubuk-cubuk dawuh Allahu akthar ning hadis ana wonten nggih niku mboten pas pun wangsul malih niku rentetanipun kalau wingananipun sakniki penyempurnaanipun makalah atau hikmah ingkang kaping 6 nggih menika ingkang kaping 7 la yusyakkikan naka fil wa'di adamu wuqu'il maw'ud wa in ta'ayyana zamanuhu. Tidak terjadinya, tidak tulusnya janji apa yang dijanjikan ngoten dening Allah Subhanahu wa taala dateng menungso dateng kula panjenengan sedaya niku la yusyakkikan naga fil waqti. Ampun ngantos niku ndadekaken kula panjenengan sedaya mamang di dalam janjinya Allah Subhanahu wa taala. Janganlah Anda terjerumus
kepada keraguan di dalam janji Allah, tentang janji Allah Subhanahu wa taala, gara-gara adamu. Ngoten nggih. Wuku'il maut, gara-garane apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala niku belum tampak terjadi. Ngoten. Wa in ta'ayyana zamanuhu, meskipun menika mongsone apa yang dijanjikan oleh Allah menika Subhanahu wa taala menika sudah ada ketentuannya. Jadi apa-apa sing janjane dening Allah Subhanahu wa taala dateng kula panjenengan. Niki lek dawuhe Ibnu Athaillah menika jane kan diarahkan kepada para salikun, para muridun, nggih. Dadi la yusakkikan naga menika aja mamaken temen ing sira ay ayyuhas salik, wong sing ngambah dalan akhirat, wong sing suluk. Suluk fit tariqillah. Suluk nambah teng dalan nuju ridhone Gusti Allah. Mak wong Jawa ngarani suluk rada angel malih. Suluk. Wonten tak beberapa tariqah menika ingkang menek 40 hari atau berapa hari ngawontenaken namine suluk. Wonten jane niku suluk. Salah kaya suluku, sulukan mergo peserta tariqah niku namine salik. Wonten nggih. Salik atau murid niku sing adan mak wong Jawa muni suluk angel pemane kok kaf wonten niku wonten suluk wonten niku suluk ampun mboten usah digegeri ora sing bener suluk ora suluk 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 tapi gak enek sing lakoni kabeh mendingan rodok-rodok salah titik omongane mendingan tok mendingan tapi nggih wis-wis dibenerne kudune suluk ngoten nggih fi tariqil akhirah fi tariqillah niki wong sing suluk niku aja sampai mamang ngoten nggih dateng waktune Allah apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala baik melalui impen tapi impen manan ru'ya ingkang salihah nggih panjenengan ngipi ngipi sing kena ditafsiri, ditakbiri tembunge nggih, jawane ditafsiri. Soale impen niku enten sing ad-dhawatsu ahlam. Wis kembange turu ngoten mawon. Ngoten wawan tas melakukan aktivitas yang mau macam-macam kekeselen, wawan tas demo. Mana demo kan? Demi kepentingan sesaat. Wis macam-macam terus moro-moro turu ngene bengi kuwi. Orang salat maghrib, ya orang salat isya, ya ora ambil wudu, belek sak wis. Al-ngoro'u pisan. Ngipi macam-macam. Wis. Ya angel ditakbiri niku, ya wis ora usah ditakbiri lek ngoten niku ngoten nggih. Ora njopo mantra pisan sak durunge turu niku. Ora muni bismillahi. Pripun, Pak? Bismikallahumma ahya wa amut. Ngoten. Mboten muni niku nggih. Mboten maca surat-suratane kok qulhu falak binnas nggih mboten wis bleksek. Mujure barang ya ora kahe adil mayit fil qabr. Mergo turu menika lek ngoten dah sunah niku ngene nggih. Nyenan nggih pun ngoten, Pak. Marane lek masang kamare niku ora pas ngoten lho. Ujure dipanen niku mujur ngetan ngulon niku marane ngoten nggih. Diusahakan mujur ngalor ngidul. Jadi mungkin kita sakit sare ini kok sakit sare ini ala hayatil mayyit fil qabr. Ini ku sunnate kan mboten. Wis tuwune wis ala mujure ora genah ora manut sunnah muttabaah. Terus ngipi ya niku. Jadi mboten sembarang impen, Pak, sing berhak untuk dipun takbiri lan ana ana napa maknane niku mboten. Lek wonten-wonten niku mungkin nggih mboten usah ditakbiri. Nggih. Jadi niki wonten janjine Allah sing melalui manam, fi manamin. Manam, manam menika ayat ru'ya salihah. Jadi anggenipun saring sesuai dengan prosedur syar'i ngoten. Ayo lo coba mantrane. Jabo mantrane mboten Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith niku tok. Iku lak teng WC. Atau mungkin melalui lisanu malak. Soale niki nggih, melalui lisan sucinya malaikat. Ngoten nggih. Lan menjumlah til aulia.
nanti ya, ini sakit nanti ini. Au bilhamin atau melalui ilham. Jadi dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala nanti, misalnya bulan depan, lesbone tertentu nih, bulan depan tanggal sekian nanti sampean akan begini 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 begini, atau daerahmu akan begini begini begini, atau misalnya corona akan hilang total misalnya pun nanti nih, tak sakit pun nanti zaman tadi nih. Ini ku oleh janji Allah fi manam dalam impen utawa ala lisani malakin, lantaran lisani malaikat yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, malaikat malaikat muayyan, atau dengan ilham, ilham rahmani, ilhamnya kesangin kusi Allah Subhanahu Wa Taala. Lho niki kok delalah boten terjadi. Nggih ampun ngantos niku mangke terus ngendokne atau ndadekne kula panjenengan sedaya mamang dateng janjine Allah. Apa maneh mamang dateng Gusti Allah menten oleh total. Mamang dateng janjine Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab napa li alla yakuna dzalika qadhan. Ngeten niku supaya mboten mencela. Mencela keraguan niku mangke supaya mboten mencela dateng peningal ati. Niki luwih rendah lho timbang semingane. Winginane kan menjadikan intimas terhapusnya basirah. Jadi lek niki rada anu ngoten mawon, namung mencela, mengurangi lah, mengurangi basirah. Waspadane basirah kula saha panjenengan sebagai salikin. Lan supaya ora nyirep cahayane sarirah kula saha panjenengan. Dan lah niki hubungane kalian misalipun ilham, Pak. Ilham utawa ru'ya salihah. Niku lek ulama-ulama para aulia shadiqun al-mutasawwifun as-shadiqun menika menawi pikantuk naminipun al-warid utawa al-ilham sami. Al-warid menika ma warata ala qalbi salikin dan mutskinin. Ya menika apa yang datang ke hatinya si seorang muridul akhirah ataupun yang datang kepada hatinya para aulia illah niku al-warid atau disebut al-ilham. Niku lek estu-estu sufiyah shadiqun menika mboten langsung serta-merta mengamalkan ilham kalau wau, Pak, utawa impen kalau wau. Dicocokne dhisik lek magayutane kalian urusan-urusan yang terkait dengan hukum syara niku dicocokne. Cocok ndak karo Al-Qur'an, cocok ndak karo hadis, ngoten nggih. Cocok ndak dengan aqwalul ulama il a'immah al-mujtahidin. Ngoten. Mboten langsung begitu untuk ilham langsung amalke, amalke mboten. Percaya percaya mboten, cocokne dhisik. Lek cocok maka dia percaya dan mengambil isi daripada ilham itu seraya yang diambil sebetulnya adalah ma fi syar'i. Tapi lek mboten cocok ilham niku wau isine ilham ditinggalke mereka terus mengambil apa yang ada di dalam syara. Ngoten nggih. Niku ngoten. Nah niku jadi memang cak wonten ilham menika enten mboten sesuai kalih syar'i. Lek mboten sesuai maka yang diambil oleh mereka adalah syara. Lek sesuai, ya maka dilakukan. Jadi ukurannya mizani pun, apa menikah timbangan pun, ya menikah syari syariah. Niku lek asli para awliya shadiqun. Lah, betul malah kalau lek tingkatannya wali-walian, wali-wali daya, nopo-nopo, begitu untuk ilham langsung. Senajan nerjang sah, syara. Untuk informasi batininya kon meroncot wit klopone ngoten niku wit klopo sing wit klopo itu bukan milik dia dan dia tidak mempunyai wilayah kekuasaan untuk mengelolanya ngoten niku
Ronco tenan Pak, kayak tonggo-tonggo ini barang. Apa untuk ilham, kapan manggung ini? Mereka ngelak sekuat gelam meroncat itu wit kelopani tonggomu itu itu bakalnya untuk derajat luhur ngini-ngini dan sebagainya atau menjadi syarat tertentu wilangi corona itu pokoknya wakmu itu kudu meroncat itu jagungi tonggomu jadi kubu itu tenang kali tonggomu ini apa betul? Dan itu betul cocok kalian kenapa mereka syar'i, mereka mukhalafah. Ah, niku ngoten niku. Jadi urusan niki janji yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala baik di dalam mimpi atau melalui lisanul malak atau dengan ilham. Ah niki nggih. Sini nggih. Lek ngomong urusan ngeten niki niku nggih bahwa ulama-ulama mutasawwifun ingkang sedikun niku lek pikantuk ilham utawa warid, pikantuk impen menika nggih disesuaikan dengan mizanus syariah. Ngoten iki. Lan faman wa'adahu maulahu syai'an wa in kana mu'ayyana az-zaman thumma lam yaqa dzalika al-ma'ud fala yanbaghi ay yushakkikahu dzalik fi sidqi wa'di rabbih. Ngoten niki teng syarahipun. Sehingga sinten kemawon saking salikin ingkang dipun janjeni kalih Allah Subhanahu wa taala sesuatu meskipun sudah ditentukan zamanipun ternyata mboten tumiba. Mboten terjadi apa yang dijanjikan menika. Niku falem bagi tidak seyogianya menjadikan dia ragu tentang ketulusan janji Tuhannya, janji Allah Subhanahu wa taala. Sebab napa? Sebab bisa jadi, boleh-boleh saja wenang-wenang mawon li jawazi ayyakuna boleh jadi terjadinya mau'ud tumibane apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala menika mu'allaqan bi ala asbab tergantung kepada beberapa sabab sarana dan kriteria yang hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang tahu sementara wong ini kuwi sing pun dipun janjani kali Allah Subhanahu wa taala punika mboten atau kirang melaksanakan keseluruhan daripada janji-janji napa syarat-syarat lan napa menika jenis kriterianipun kalau wau. Ngoten. Niku ngoten. Nah niku adabipun ampun ngantos kula panjenengan saya ragu. Sebab enten Pak nggih. Memang Allah Subhanahu wa taala fil Qur'anil Azim di dalam kitab Al-Qur'an menika pun kathah menyatakan tentang janji-janji nipun Gusti Allah dateng kaum muslimin yang Allah sendiri menetapkan baginya tanpa mengkaitkan, menggantungkan pemenuhanipun, ijabahipun, ketulusanipun atau ngelulusipun, ngelulusakan menapa menika janji kalau mau tanpa dikaitkan dengan adanya permohonan, permintaan utawa doa. Tapi Allah Subhanahu wa taala menetapkan janji-janji ini pun kangge kaum muslimin niku hanya dengan catatan inggih menika iwafal muslimuna bil awamir. Lek pancen kaum muslimin menika gelem nglakoni pira-pira perintahe Gusti Allah, nebi larangan-larangane Gusti Allah. Wonten sing model ngoten niku. Kados ngene surat Ghafir inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya sak temene ingsun Allah iku lanansuru yektine bakal nulungi sapa ingsun Allah rusulana ing pira-pira utusan ingsun walladzina amanu fil hayatid dunya lan wong akeh sing padha iman nduk urip di kehidupan dunia wa yauma yaqumul asyhad lan benjing ting akhirat. Wonten sing biasanipun kula panjenengan sedaya maos surat An-Nahl man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mukmin sing sapa wonge gelem ngamal saleh boh lanang boh wadon sing penting wonge iman seraya dia iman syaraté pokok duwe iman iman yang sesuai ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu iman yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabatnya, sahabatnya kepada tabi'in, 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 sak terusé inggih menika sing sesuai kalen iman ala thariqati ahli sunnah wal
jamaah. Iman kepada Allah, iman kepada napa Pak? Rukun iman sing 6 niku. Iman kepada utusan-utusannya Gusti Allah, kepada para malaikat, kepada kitab-kitab Allah, sak terusnya ngantos iman kepada qada' dan qadare Gusti Allah sesuai dengan penjelasan-penjelasan ulama tentang iman kepada Allah. Iman kepada Allah bahwa Allah itu ada, dan adanya Allah itu tanpa tempat, tanpa arah. Lho ngoten niku, niku kudu ngriku mboten kok. Mengimani Allah bahwa Allah itu berupa benda yang berada di langit misalnya lah, ini jenenge tabrakan karo apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pokoke syaratnya kudu wong iman, maka fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah, surat An-Nahl. Maka niscaya akan saya beri kehidupan, sungguh saya akan beri kehidupan dia kehidupan ingkang thayyibah, ingkang enak. Wonten maneh intan surullah yang surkum wa yusabbit aqdamakum. Kalau kalian semua mau menolong agama Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah akan menolongi kalian. Wa yusabbit aqdamakum, niku surat Muhammad. Lan taksih kata, nggih, janji-janji Allah datang kula saha panjenengan sedaya, pokoke gelem taat. Nggih, wonten gelem imtithalul awamir wa jitnabun nawahi. Namun niku tok tanpa kita niki-niki kok mboten digantungkan terhadap soal nyapa penyuwunan utawa donga. Napa malih lek kita donga, wonten. Mafhum ya? Adan. Tapi Pak, adan ya. Ternyata di sebagian realitasipun niku kathah wong-wong muslimin mukminin ya wis nglakoni sing jenenge imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Taruhlah kula panjenengan sekan sampun merasakan pun ngerasakan pun punya perasaan aku ya wis salat. Nggih ya bener. Aqim shalah wa atuz zakat wa zakat ya wis zakat. Ngoten nggih. Bagaimana sih wis mampu haji nggih, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa timul hajj wal murtalillah, sak terus wis dilakoni. Wayah poso yo, poso mereka. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum al aya. Poso wis tak lakoni. Nah, niki terus dibalekne kalih ting janji-janjine Allah Subhanahu wa taala. Jilil isman amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, kehidupan yang kamu thayyibah. Niku kadang-kadang saking kita itu merasakan aku tapi kok urung ya endi janjine Allah hayatan thayyibah kok ya cek rekoso ngene bener. Atau kita melihat di beberapa daerah yang ketepatan kaum muslimin minoritas, tertindas, padahal mereka juga tekun melaksanakan perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala, nepi larangannya Allah Subhanahu wa taala. Menjalankan ketaatan agamanya pun juga dur, tapi mereka tertindas oleh lingkungannya, oleh napa menika yang menguasai sahibul wilayah, oleh pemerintahanipun misalnya. Lho niki pun di niki engkang intang surullah yang surkum wa yusabbit aqda mahkum. Nggih. Nggih ta? Sehingga kadang-kadang kula panjenengan saya punya pemikiran mata niku. Iya lah kayak ya wis tekun-tekun agamane nglakoni ya agama. Tapi kok terkalahkan oleh aqda Allah, musuh-musuhe Gusti Allah. Lek digedhekne maneh umat Islam niki lek rumin kan pun nate mengalami kejayaan nggih akhir ini. Wonten di era-era Daulah sinten Pak Birin? Abbasiyah kan wonten nggih. Tapi pada akhirnya wonten ngantos sak menika kan termasuk muslimun niku lek tataran dunia teng dhuwur napa teng andhap Pak?
gitu. Lah belum bisa kembali lagi mengalami kejayaan. Lah iki terus endi iki jawab Allah? Iku intang surullah yang surkum wa yusabbit aqdamakum. Hadan iku. Iku kadang-kadang pertanyaan iku ngoten iku. Lho niku krana kadang-kadang di benak hati kula panjenengan sedaya niku terbesit, bahkan mboten kula panjenengan sedaya sing hadir, mungkin di beberapa kaum muslimin lintune ya ngoten niku. Ngoten ya. Lho mula den nutup ngoten niku, wae aja sampe kaum mukminin muslimin menika terus ragu terhadap janjine Allah niku. Ibnu Athaillah Iskandari niku ngandani dhateng kula sedaya sing cok enten mamang atau mungkin memang terjerumus kepada keraguan-keraguan terhadap janji-janji Allah, seraya beliau mengatakan la yusyakkikan naga ila akhiri wau. Jangan sampai niki napa tidak terjadinya apa yang dijanjikan oleh Allah, meskipun sudah tertentu zamanipun menika menjadikan kula panjenengan sedaya terjerumus di dalam keraguan tentang janji ne Gusti Allah. Berkolek sampai ragu niki mangke iso dadekne celone basirah kula panjenengan, bahkan iso mematikan cahaya isi atine kula panjenengan. Nah niki rahasiane ngoten. Ah mungkin wawon enten sing matur ngeten. Bagaimana saya tidak ragu? Wong saya melihat dengan mata kepala sendiri apa yang berada di hadapanku. Bahwa ternyata ini janji Allah kok enggak terwujud-terwujud. Iya ta nggih? Wong Indonesia niku mayoritas muslimin, iya. Tur mayoritas ahli sunnah wal jamaah, ngaten nggih. Tapi yang masuk armoni yang mengutam kekuasaan ya, rahasia nih jane. Oh, alon-alon. Langit. Yang megang kekuasaan ya pernah sih Gus Dur ngoten iki nggih. Apakah benar-benar wong sing sesuai dengan janji Allah 100%? Hah? Terenate Pak nggih. Ya mungkin mawon enek niku sithik-sithik ya kenek disetir ngoten mawon mongan gitu nggih. Nah niku nggih. Itu kan menjadikan ragu. Lha niku lek enten keraguan-keraguan ngoten niku wau, berarti lek wong sing modele pemandangane ngoten niku, pandangane kados ngoten niku wau, ngoten niki berarti ya mboten wong sapa men kula panjenengan lah. Kula panjenengan kok duwe pandangan ngoten niku, niku tibake penyakiten Pak Adine. Wong tipe sing model ngoten niku utawa kula panjenengan sedaya kok modele ngoten niku, niku berarti wong sing tersusupi keraguan dan kecurigaan tentang ketulusan janji Allah Subhanahu wa taala. Sing wong ngoten niku wau berarti wong sing gur mikirne dateng atau kepentingan-kepentingan hak pribadi, wong sing pikirane gur mentingaken hak-hake menungso, nggih ta? Tapi orang mikirne kewajiban-kewajibane menungso dateng Gusti Allah. Lho apa wis tenan awake dhewe lek ngelakoni ketakwaan iku sesuai karo prosedur syar'i tenan? Apa ya berkebiarin tok bukan? Eh. Gua wae infak ya infak, tapi jalu disoteng. Lah usah men Pak sak niki. Oh, infak apa-apa ya malah kudu dilebokne WA ya ngene. Ya mbah lembaga infak NU oh, mbah apa ya kudu dilebokne sak niki ngene niku. Urusan pamer karo gak ya urusan ati ngono ya. Carry di sini dan ini carry sepenting. Masya Allah ada nih. Jadi mesti ini kula penyelesaian itu mikirnya
kewajiban-kewajiban kula rupa takalif syar'iyah dateng Allah Subhanahu wa taala. Baru lek bar niku mengke ya rada-rada pantes lah. Upama kita nyuwun hak-hak kita kepada Allah Subhanahu wa taala senajan jane wagu lek menurut wong ahli rada-rada pantes mentel nggih. Rada niku bahasa anu niku bahasa rada aluse ngoten nggih. Jadi urusan tuntutan-tuntutan hak kita kepada Allah Subhanahu wa taala lek mbon ngaji tasawuf menten iki jane yo uisin, Pak. Sing penting awake dhewe menika melaksanakan tugase kita. Wong kita mukallaf ya takalif syar'iyah. Wong melaksanakan tugas mawon kita centak-centuk sing gerakne ya Gusti Allah. Wong arep nuntut-nuntut hak apa ganjaran apa rupa janji-janji niku wau. Ayo wis isin nggih. Nggih napa mboten, Pak? Mboten. Kita iso ngadeg salat sing ngedegne ya Gusti Allah. Iso rukuk mboten bungkuk ya sing bungkukne Gusti Allah ngadeg maneh i'tidal ya Bang nggih. Mboten nggih. Sing i'tidalnya ya Gusti Allah lah ngaten nggih. Kita itu hanya sebagai komandan kasep mawon. Mboten nggih. Kasep mawon. Oh ya aku iku sing rukuk, aku ya ngadeg salat, aku ya ngadeg, ya rukuk ya anu aku ya cek iso ngene muni iso ngene iso ngene iso ngene iku jane sebatas mboten nisbatun kasbiyah mawon nek ahli sunnah wal jamaah. Tentu mboten enten pengakuan bahwa itu ciptaan kula panjenengan saya mboten. Tetep lelek pun sadar mboten niku kok arep nuntut-nuntut mutatallabat tuntutan-tuntutan datang Allah Subhanahu wa taala termasuk janjine Allah ora di malih ngono barang ora ditepati iki piye iki wis ibadah mau mumpeng kok pangaji rekoso iki janjine mong jerine iyang surung intang surullah yang sur lek penyakit niku ngoten nggih penyakit keraguan datang janjine Allah sing gara-garane kula panjenengan sedaya niku namung mikirne hak nglirwakne datang dan kewajiban ngoten nggih niku saged ndadosaken apa matine cahaya sirepe cahaya hati dan lan ugi saged mencela nakes mengurangi daripada napa menika si basirah peningal ati kula panjenengan. Ah niki lek urusan tasawuf kan urusane basirah, Pak. Belajar. Belajar. Bon. Niki kula presaken dinten niki pangapunten nggih menjing kula sambung malih enten beberapa cerita termasuk perang Uhud kan sak piturute tentang janji Allah mugi-mugi tasih kelingan kula terusaken nanten nggih janji Allah kepada para nabinya termasuk pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak piturute kok kan nabi kok ya lan sak balane pernah mengalami kekalahan nanten nggih ngaten kita terus akan menjeng nonton kalau pas enten kepentingan nonton Yurio tur gih pas jamnya Pak jamnya memang pas jam 6.30-an harus selesai nyuwun pangapunten mugi-mugi sakit dadosaken ilmu kula panjenengan saya ingkang manfaat masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.